lalu kamu baik iya udah aura mistisnya terasa. Ngeri lor, aura mistisnya terasa. Tolong. Jangan bubar. Ayo, ngeri lor, ngeri lor. Ngeri lor. Ini jadi Ngeri lor. Ngeri. Malah mending ini loh, malah kayak ublek laporan. Nah, oh, grafik bisa. Orang anu HP. Geremetin jahat ya. Baru mati lanang ngepernya mati. Parai sulap. Keluar. Sukam datang bobo, tasno, mewadalah, ambok boy. Alon.
lapisan moyo. Pas. Oh. Nah. Sang pate no. Oh ya. Oh. Solo.
phải đó bắt đi ôi ra ố hê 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 ô hê ô hê ô hê ô hê ô hê ô quá sự ôi ra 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 bắt đi ôi ra ố Frankie, goyang dong. Ojo nganteng kiri ya. was oh ya bắt đi oh ya hey no oh ya ya bắt đi oh ya oh ya oh ya oh hey hey oh hey hey oh hey hey no oh ya Eh Frankie, goyang dong. Tuyệt quá em đó ơi bước đầu tuyệt quá em đó ê đó ê bước nhỏ Kalau kowe jare bocah cilik, aja cah cilik. Duh. Ngawur ngono kuwi. Yo kaya bocah cilik malah.
baik, no. Senggak.
mikir Mbak Fitri. Udah nyapa. Kono mikir anyar ya? Mikir orangnya kabel. Pak Eko doyan dong. Terus dicepot lambine ini maksudnya piye? Tuman. Gak seneng aku tuman. Maksudnya piye ngono kuwi kok ya. Enggak. Kowe kok kaya gila ngene aku. Kruwingete. Kowe darange lek kaya ngono. Kowe itu ngetek kowe iki yo. Ngono. Bukan mukrim. Duh, tak tuh ala kadir dir. Duh, tak tuh ala kadir dir. Duh, tak tuh ala kadir dir. Gak lek ngono kuwi. Nang kene ade menghormati sing bar gubuk asmara. Ngono. Nggih, Mbak, Mas. Mas Pit. Mas Kyowi. Kyowi. Kyo. Wih. Bahasa ngendi iki, Kang? Mas, jeneng iki saka negara ngendi? Oh, Mas Kowi iki saka negara Taiwan. Lah jenengku Damon mosok ik amun lho. Biasane nek kowe lumane Kamboja kono lah Damon. Napa? Iya.
Ora lho, Han. Lah awakmu iki kok iso nanya teko kono? Lah padahal wis ditekaki ning kono kok iso. Wah, sing wedok ayu ngono sing lanang iso golengen awake. Kaya ngono kuwi. Kaya sablon, Dik. Sablon apa? Wong genah dompo ngono. Ora tuane tak. Aku keberita ini. Ora lho, Han. Lah wong tekamu ki kat mau nyapa kok lagi saling iman. Iki ngono jenenge sapa tadi? Oh, pentom-pentom kae tadi. Iki jenenge Kereten. Tidak. Banting. Gembek. ora ning ngono tem rene. Kowe ngono cara anu biyen yo Taiwan. Koncone Mas Xiaomi. Kowe. Oh, koncone Mas Kowe. Hantem. Iki Mas. Ora ning ngono. Aku ki yo tau ning kono. Ning Taiwan. Awal karo Mas Kowi iki. Mas Kowi iki wis tak anggap kakangku dhewe. Wong iki sumpah yang sae. Yang sae iki. Wong apik kan Ham. Iki karo Mbak Nita iki yo oleh Mas Kowi iki sangat butuh. Sumpah aku wae ngono bilang-bilang.
Loh, ini awak dhewe harus bahagia. Anu Mas, iki oleh ning Taiwan ngono iki. Aku ning Taiwan wis kurang 10 tahun lho. Kowe teko apa basane aku iso. Anu Mas, basa Taiwan e wedhus apa? Terus imbek. Lek anu, pitik, Cinghua. Cinghua. Lek pitik ngendok, Pitik ndok Cinghua. lek pitik ngendok colong garangan. Lah, pasti lali aku. Lari be. Ini, yo. Kowe sing ndongone bahasa Indonesia, aku sing Taiwane. Aku oke Arab. Yo, oke Arab. Kowe sing Selamat tak gentung-gentung ala kadir dir. Semoga Mas Kiawi dan Mbak Nita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga Mas Kiawi dan Mbak Nita segera mendapatkan momongan. Amin. Setelah pernikahan diberlimpahkan rezekinya, Amin. ditambah barokahnya, Amin. dan semoga keluarganya diberikan kesehatan. Amin. Ya Rabbal Sak menika basa Taiwan. Kiawi. Bismillahirrahmanirrahim. 作为汉晋朝之新朝之秀，我看开那大口水，稍微是吸落大下嘴。啊？心情变化笑。Hindi Arab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Semua kayak gitu. Tenang nih, tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sumpah terus krecek muham. Mau aku sing basa anak malah aku sing kok rukiah. Mau pun salam nggih, berarti terusane alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Wekar donga para pidato. Donga para pidato. Iki jamaah ngendi yo? Tutusan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin no. Ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Iki sik, ojo krecek ganti apa sing empuk pena dulu. Nah, Lah donga mangan apa ya? Kan ora mangan kowe kudune balik ke donga. Kowe tak donga. Kowe saiki mangan kok. Ayo soto. anu. Oh ya jare sing Apa? sumpah. Nah. Apa pikir? Sito. Oh, kancane. Bedol iki lho. Jeng, sariawan aku.
Apa? Kowe mangan didongakne. Dongoke saiki ora gratis lho, Mbak. Kok iso? Dek iki ning kidul kono dongakne metu 20.000 lho, Mas. Lah terus iki yo X TIP mang. Liyane meneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek Mangayu Bagio dumateng Mas Kowi dan istri, selamat menempuh hidup baru. Kula mewakili Paguyuban Singobarong Taiwan dan sak kanca-kanca reog mengucapkan semoga sakinah mawaddah warahmah enggal ditawingi momongan. Siji sing tak cukup tem, Mbak sapa Mbak Nita, jenenge Mbak Nita siji. N niate tulus karo Mas Kowi. I inilah pilihan terbaik Mas Kowi. Nite taat patuh karo Mas Kowi. Alangkah baiknya kedua mempelai nyawer kita. Wadalah, iki segar patuh. Ngomongin bolo aja. Bolo. Lah ora nyawer kebangetan. Nyawi, kebangetan. Iki apa ekstra. Alah, Ora liya. Ora liya nyawer bolo-bolo gano. Wes to, Dang. Wilayah kene nek Mas Kowi. Iki Kok nyawer Nah, ini loh. Iya lah. nek ora ngono ora metu goblok. Penak to?